Assalamualaikum. Mbak Lucy wis rampung ya jaranane nggih katresnan nggih. Sapa Mbak Lucy sapa? Lah jenengan iki sapa to? Aku gendakane lurah. Masalah. Gendakane lurah. Lurah kacangan. Omongane lurah kacangan ning ndi wonge? Mbak Lurah, jamu pisan godhong pare. Apa kuwi? Suwe rapet ora ketemu. Heeh. Ketemu pisan ora suwe. Kok ketemu pisan ora suwe. Parikan iki mbok nyonto slendro apa dene aku. Lho. Mbok ya nyonto parikan iki sing apik kaya panjenenganipun apa iki Pak Nur Salim wayangan bengi iki ngepasi sasine sasi Sawal. Ngguri. Ngono kok njaluk bayaran larang. Iki aja isini-sini grup lho. Lah aku wis kulino isin kok, Mas. Ngeyel lek dikandani senane nyayal. Omongan karo kene iki repot, Bro. Repot mbok titip. Nak repot titip. Lho masamu buah piye kok titip kuwi? Lah awakmu jare ngomong karo aku repot. Nyuwun sewu Nggih. Mbak Cangik, Mbak Limbu alhamdulillah. Nggih. Dalu punika ngepasi sasine tasih sasi Sawal Suasana lebaran. leres. Kula nderek ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Kathah lepatipun slendro kanthi dinten punika dipun lebur kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pangapunten ingkang kathah Mas Dalang. Kula nggih menawi wonten lepat tembung sak kecap tindak sak pecak nyuwun pangapunten. Lah nggih sami-sami. Kosong. Nggih semanten ugi kula Mas Akbar. Nggih, Mas Dangu mboten kepanggih jenengan. Wah Nggih. jan kapang sanget. Sasine sasi Syawal kula nggih ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Lebaran menika jajane kupat saka tembung ngaku lepat. Leres. Kula nggih nyuwun pangapunten menawi wonten klentak-klentuning atur. Nggih. Kosong. Ya. Ayo kowe. Chemistry-ne kecekel wis. Irit ora usah dadak moro nganjuk badan ning kene. Lho ya ora apa-apa jenis silaturahmi dimanapun berada gak masalah. Sini asline malah kowe cah loro iki lho. Kenapa? Iki lho dalange iki lho malah. Ora dadak nyuguhi jajan malah nunut jajane Pak Nur Salim. Yo kan ditimbali rene. Nggih, wong niki tesih sasi-sasi bodo. Nggih. Niki Idul Fitri ya ngono Pak piye? Iya ya. Ngaturaken minal konidin wal bodreksin. Piye to kuwi? Omong-ono. Kok iso minal aidin apa? Konidin wal budreksin kayak malah kayak bakul jamu kowe. Lah piye jare kawit mau lagi metu awakmu wis ndak jamu-jamunan. Aku yo malah teko obat pil. Ini lho, yo contohnya ngene iki. Lah. Cara aku karo Slendro lho. Heeh. Ndro, Piye lok? sasine sasi Syawal sasi bodo. Iya. Sepiro gedene luputku ngapurana ya Ndro ya. Iya ya kabeh tak tampa ora lali kaluputanku go tampanono ya Mas Pilok. Iya padha-padha. Halal bihalal kosong. Kosong ora enek sing menang. Ditiru. Jaluk ngapura. Sik sasi bodo Mas Akbar nggih. Nggih. Idul Fitri niki sepinten agenge gadahan kula. Muga-muga ageng gadane jenengan. Sik. Baleno. Golek perkara nek kowe iki. Kowe iki aja sini-sini wong. Ora, aduh. Aduh kok telat. Lagi krasa kok. Oh cah iki uteke seplak cara wonge ngono. Piye to? Mau lo baleni aja sini-sini wong omong ngono lho. Lah iya. Kaya aku karo Slendro ngene iki Yo mau lho. ngerti aku sik sasi bodo iku pokoke ngono kae. Lah iya, ngaturake pangapunten. Ngaturaken sugeng riyadi Nggih. sepinten agenge gadahan kula tesih ageng gadahane sampean nggih. Gila. Sik. Nini nono to. Kata-katane ndak penak ngono to. Ndak penak piye? Lah apa kok geden-geden karo Mas Akbar lah apa? Aku apa salah? Nyokmu nyok. Piye tek ketek? Nyapa mbok celuk kethek. Lah kan nyeluk aku ya munyuk gantenge ngene kaya Aliando kok. Ali bendo tak warai ya. Kowe mau oleh ngomong piye kene tak warai. Nyuwun sewu Mas. Sepinten kathah kalepatan kula nyuwun pangapura. Ya semono uga wong tua akeh lumute ya Le. Yo muga-muga kowe ya sepura. Ya wong tuwa akeh lupute tak dongakno kowe. Lah. Kowe iki dicontoni Slendro kok lah apa kok? Kowe iki kaya ngono matura karo Mas Dalang kae lho kaya ngono kuwi. Goblok to kowe iki. Lho, terah goblokku tak urea ya, Mas. Mbok anggap jagung mbok yo dioreae. Ben semakin goblok. Wong pinter kabeh engko sing goblok sapa? Berarti kowe goblok bangga ya. Kowe bangga no, penting goblok dhisikno, marat
Dhisikno. Ya. Ngono kuwi sombong dhisikno melarat guri. Oh iya. Ya ben sakune bocah anggere ninggal weling ya ngono kuwi kok wis ben lah. Kaya ape mati to, Mas. Piye? Nggih, niki tesih sasi bodo. Nggih. Ngaturaken selamat dari Raya Idul Fitri minal Faidin. Aidin wal faidin. Mohon mangap. Maaf. Mohon maaf lain Dibaleni neh to, angel. sepinten agenge kalepatan saha dosa kula. Nggih. Mugi-mugi sampean luwih gedhe. Lho. Iya. Kula Mugi-mugi panjenengan kersa nampi anggenipun kula lamar menika putranipun sampean. Manggep ijab apa piye kok? kowe lek ngomong ki ditetek-tetek nih to, Mas. Iki wis tetek iki. Alon-alon santai. Lho, aja kesusu, aja grusa-grusu. Warah ono Mas Kongguri, warah ono. Diwarai. Tesih sasi Idul Fitri, nah iki apal aku. Ah. Mohon maaf lahir dan batin sepinten agenge gadahan jenengan. Sepinten Kalepatan kula. kalepatan kula. Heeh. Mugi-mugi sampean kersa paring dhuwit. Lho kok paring dhuwit? Paring pangapura. Paring pangapura dumateng kula. Lho kok dorong jawab kok? Iya. Paring pangapura kalian kula nggih. Nggih, kula nggih nyuwun pangapura menawi wonten lepat, Mas. Nggih, sah. Sah. Lho, kok sah aku. Kaya arep nikah wae. Wong iki mbok bersyukur nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk kados panjenenganipun Pak Nur Salim kalian Ibu. Ngeten iki padha karo nyenengni tangga teparu. Lah niku ngeten iki lho. Ana sing kurang, Mas. Apa? Kowe mau wis guripol mesti enek kata-katane kosong. Kosong-kosong ya, Mas? Ya, kosong-kosong. Kosong. Buru kurang sak kosong-kosonge baleni. Aku yo meri no. Kula nggih matur nuwun sanget nggih Mbak Cangik. Nggih. Dalu punika lantaran panjenenganipun kanca-kanca komunitas wayang mania klub Community. community WMC. Awake dhewe diparingi rejeki lantaran panjenenganipun Mas Karno CS, ya. ditimbali Pak Nur Salim kalian Ibu Karti. Pak Nggih. Marti. Tepuk tangan buat WMC Luar dan juga biasa. Bapak yang Ngeten iki punya lho. hajat. Komunitas yang mementingkan orang yang dalangi. Dalangnya siapa saja yang penting wayangnya. Ora nyacan kono-kono, sing penting wayangi. Ya ora? Iya ya. Iya ya. Mula bersyukur termasuk ngeten iki sedekah rasa kaya panjenenganipun Pak Nur Salim. Yantune sugih apa ora? Iya. Iki mangke mangan sego apa kowe? Aku mangan. Aku gak mangan lho, Mas. Kowe iki piye to? Suprit aku mlebu omah ngono lho, ora umanan mangan. Lho. Kalah karo panjak-panjak iki lho. Iki mau ngerti ora kowe daharane? Daharane apa? Rasane semen tok. Kok iso rasane semen? Daharan kok semen Pak Nur Salim ki mandor bangunan. Oh, alah bati batako to iki. Iki dhuwit turahan semen disedekano awake dhewe. Alhamdulillah. Mula nek wong sedekah iku ora melarat ning malah kuat, ora robo ning sangsaya bakok, ora kalong ning tambah along. Ora lokak ning saya kebak. Jenenge iki sedekah rasa karo tangga teparu. Sok sinten kemawon sing gelem sedekah, gelem ngamal nyenengne wong akeh, swarga jadangane. Ngono ya. Iya, wong nyenengne wong 40 padha karo entuk dongane wali siji. Mongko tamune iki bengi iki akeh, ora trimo wong 40. Wali pira sing teko kene kene? Nah iki tak urus Mas iki. Nah iki tak urus tenan iki. Sing nyenengne wong akeh, Swarga panggonane. kowe tak tawapuk malaikat lho kowe. Lah kok tuapuk malaikat Kowe ora mleboh ora? lho, abot piye? Ora mleboh. Di Nglebok. Nglebok ngono lho. Nglebok. Nganu salah tulisan, Mas. Nglebok. Kenapa? Ngerti nglebok ora? piye? Ngerti nglebok? Ngerti? Lah ya, kuwi nyenengno wong akeh lho, Mas. Khususnya panjak-panjak sing duda-duda. Sik. Iki ya bener nek kudu diurus, Bro. Omongi, Mas. Kuwi swarga apa neraka? Ya neraka. Kuwi omonganmu kamangka mau sapa sing nyenengno wong akeh bakal swarga papane. Mlebok ngerti ora? Ngerti? Nyenengno bapak-bapak ke. Iya. Swarga apa neraka? Ning anu ngene lho, Mas. Piye? Nyenengno wong akeh. Aja ngene, aku moh nek ngene. Kenapa? Aku bareng ngene wingi katokku keri. Iki opo kok iso teko kathok keri barang iki lho. Ngene lho sing dimaksud nyenengno wong akeh, Ya. kudune tanpa pamrih.
Lho, ku linambaran rasa ikhlas tanpa pamrih iku bakale cadangane swarga. Ora milik bayaran. Oh, dadi tanpa pamrih, tanpa mengharap imbalan. Betul sekali. Alhamdulillah nek do eling ngono. Lah Dadi wong sing nyenengno wong akeh tanpa mengharap imbalan. Ngapunten Mas Akbar. Nggih. Sampeyan teng mriki lah napa? Napa? Sampeyan teng mriki lah napa? Loh, dalang napa? Dalang. Nggih. Mayang nggih. Nggih. Nyenengno wong akeh ikhlas nggih. Loh, ikhlas lillahi ta'ala menghibur orang banyak. Ah, berarti swarga. Mangke umpami mantuk mboten diparingi duit pripun? Mangke mantuk nyuwun bayaran apa mboten? Ya nyuwun ya dienggo kanca-kanca Neraka. Lah iki butone panggung, butone sound system, butone kanca-kanca. Neraka sing ngongkon nggawa panggung sapa sing penting jenengan mayang kok. Ora nek panggunge ya ora nek sone apa sewengi lowap-lawop. Lah jenengan mangke umpami mboten nampi bayaran jenengan gremeng napa mboten? Ayo gremeng. Gelo. Gelo. Neraka. Lho. Dalang itu malah. Kok anggere neraka lho iki. Lah jaremu mau piye? Nyenengno wong akeh sing Tanpa pamrih, tanpa imbalan kuwi mlebu swarga. swarga. Nak kaya mau sing ning Lebok kuwi mau Ya nyenengno kuwi wong akeh. nyenengno wong akeh mergone mengharap imbalan. Imbalan. Dadi neraka. Neraka. Iki lho padha. Mengharap imbalan. Iki Mas Akbar, iki somben dikek neraka sedilu kon niliki kowe terus dunggahne swarga neh. Tidak bisa. Lho kok gak iso napa? Wong bayaranku kepotong kono. Wong edan. Sing motong ora kono. Sapa? Mas Mukarno WMC kene kono. Panitiane kono kok. Nek kuwi gak wani aku. Lah kowe nek kene yo njaluk bayaran apa ora? Ora. Lho. Lah iki. Sing meneh kene seduluran, Mas. Lah iki wong sembodo nek iki. Swarga nek ngono ya. Swarga sing tak milik swarga ning kene aku engko mulai gak usah iku mengharapkan bayaran gak Tenan apa ora? sepenting ditransfer. Loh. Oh, goblok. Nek kowe cara kon milih Mas Pelok, Mas Lendem, kowe swarga karo neraka milih ndi nek kowe? Lah kowe milih ndi? Aku yo milih swarga. Lho kok iso milih swarga sing mbok pilih? Lho swarga iki penak lho. Apa wae penake? Apa-apa sarwana. Lho. Ora usah tuku, ora usah mergawe ning kono wis dicepaki. Widodari 17. Kasur babut kari Kari ngenggoni widodari sing ngancani. Gerojokan banyu mili susu. Iya. Banyu mili susu perating perentul kowe. Oh. Ora karek dilat kowe. Bayu karek seto. Kasur babut karek manggoni daharan apa wis dicepaki. Lah. Iki ngono jenenge latihan wong setruk. Nah. Lho. kaya wong stroke kowe. Ora gelem budidaya apa ora? Lah iya. Nek aku moh Mas, Lho kok moh? aku tetep milih ning neraka. Lho goblok Masa milih ning neraka iki lho. Neraka hawane apa? Hawane panas. Aku ning kono mremo bakul es. Lah apa bakul es? Lah ning kono kan panasen es kularis. Melok aku nggo nglunasi utang. Ya iya. Nek ngono aja bakul es tok. Lah apa? Ning kono adol jagung bakar ya. Oh jagung. Mula alhamdulillah muga-muga sing dikitanke Mas Lendem, Mas Pelok, Mas Dalang dadi anak ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama, taruna ngungkuli bapa. Amin. Semoga menjadi anak yang soleh, yang sukses, manut wong tua lorone. Betul. Amin. Kuwi. Kowe ngerti apa ora? Dongamu mau piye? Dadi taruna ngungkuli bapa anak sing saleh migunani nusa bangsa lan agama. Maksudnya taruna ngungkuli bapa kuwi. Sak ora-orane bapake lurah, anake sok ben camat. Suksese anak paling ora iso ngluwehi suksese bapake. Tapi nak donga ning kene gak apa-apa, Mas. Kene. Ki aja nganti donga ngono ning Lebok ya, Mas. Lho kenapa? Lah taruna ngungkuli bapa. Lah nak saiki mboke dadi selikuran somben apa? Kok selikuran ki apa? Selikuran kan sibek, Mas. Sibek ki apa? Begentenisasi. Oh kulino tombok nomor. Lah nek Rolas jaran. 02 02 bekecot. 47. Banci. Apal ya. Apal kene bekas nganu pengepul kok. Mula alhamdulillah dongane muga-muga sing disunatke dadi anak ingkang saleh. Amin. Taruna ngungkuli bapa ki rak wayangan kajate. Wayangan. Sunatan. Sunatan. Ki Mase Pak Nur Salim ki rak ngasta ning gone kepala desa. Wala Wis diaturke Mbak Cangik mang. Nggih. Adine nanggap wayang. Wayang. Mosok Mase gak kepengin. Hah. Ki Agustus benjang Nggih. wulan ngajeng kok wayangan wonten mriki. Ngaten Mas. Nggih. Nek Agustus niku sasine wulane rame. Ah. Jadwal niku penuh. Lah,
karben mensiasati. Betul. Heeh, di DP saiki ae. Ngono dadi ben ora Cocok. Cocok. Monggo lho, Pak. Setuju napa mboten Bapak Ibu? Suara rakyat, suara Tuhan lho Pak Lurah. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Dadi dongane wong akeh. Mula awakmu diketokne skile kaya ngene iki. Seorang pelawak, seorang seniman itu harus mempunyai skill. Lah, Wis duwe loro ini lho, Mas. oh iku sikil. Nek bocah nek pekok ya ngene iki lho. Lah aku yo pancen pekok, nang numpak jaran tak pekok. Iku dipekak. Pekak iku ning gulu kae, tangan loro ngene. Iki pekak. Iku ditekak. Tekak kuwi sing ning dhuwur otok-otok tekak. Otok-otok tekak kuwi. Eklek kuwi cuk. Teklek. Teklek kuwi sing ning lebok ngono lho, Mas. Iku bakul krecek kae. Ya krecek kuwi. Balik rono meneh. Nggih, Mbak Cangik, Mbak Limbuk. kados pundi? Dalu punika kuatah sanget bintang tamunipun. Nggih. Setunggal mboko setunggal ingkang kala wau sinten kemawon sing nderekke panjenengan saka Nganjuk. Nggih. Iki abane ya nek bintang tamu sing saka adoh. Mula nek pengen dadi seniman, dadi dagelan kondang ki kudu nganggo ketutan jenenge kewan. Kok iso ngono? Dagelan kondang percil kewan. Oh iya, dagelan pati kae ya kancil Kewan. Oh. Iki Welah. Mbak Lucy Brahman kewan sapi. Brahman sapi. Kowe jenenge mleh. Piye? Selentem kirik. Apik kuwi. Mesti laris kowe. Ya dadi melet-melet. Lho wis pantes pas. Pantes biatukmu ngono. Kuwi swara apa iku mau? Kirik. Suarane piye? Kirik kan anak asu to, Mas. Iku nek kirik, lah nek asu piye suarane? Asu wedok apa lanang? Loh, beda to? Benten. Bedane. Asu wedok kaya umume ngono kae. Piye? Bocah nek kulino mangan iwak girik ngene iki. Iki mang nek asu. Asu wedok. Nek asu lanang Asu lanang biasanya jaga pager Cina pinggiran kota. Iya. Asune gedhe raine jembu elek ngono. Herder. Herder. suarane piye? Modele iya pantes pas ngono. Ketoke kok kowe pas dadi asu apa keluargamu iki asu tok to, Le? Saurunge asu Iya. cukup. Iya. Sing marahi aku, Mas. Tak keletak biatukmu apa? Paling isomu nggo asu tok. Asu tok ya Asu tok pas paling isomu. Isamu asu tok Eh we. takok Mas Akbar. Nah ilmu perhewanan tangklet kali dek selentem. Pitik iso kowe pitik. Pitik cilik, pitik wedok, pitik lanang. Oh, beda-beda. Benten. Dhewe to. Tekonono Mas Lidro. Nek pitik cilik ki suarane piye, Mas? Pitik cilik piye-piye. Semene ngono ya, kae. piye? Iya ya. Padha ya. Iki pitik cilik. Heeh. Nek pitik wedok, Pitik wedok, Babon. babon. babon ngono kae piye? Babon lanangane tanggung jawab ora. Tanggung jawab karo ora kuwi beda, Mas. Dadi pitik iki dede ya. Dhewe. Lanange tanggung jawab karo ora. Iya. Nek lanange tanggung jawab piye suarane? Dasare jagone perkasa, sing wedok langsung Iku nek Kuwi sing tanggung babonan jawab. Sing tanggung jawab. Lah nek sing jagone gak tanggung jawab, Mesti suarane ngene, Mas. Piye? Agak-agak tok. Agak-agak tok. ketoke tau maling pitik bocah iki. Kuwi nek ora keluarga kewan ora apal Lah lho. ya, cangkem kok iso kaya kebun binatang ngono modele. Kuwi nek suara pitik. Pitik. Wedhus iso ora kowe, suara wedhus. Lho, wedhus. Wedhus cilik, wedhus wedok, wedhus lanang. Lho, Wedhus yo dede. ya dibagi 3. Nek wedhus cilik suarane piye, Wedhus Mas? cilik kuwi cemek, cempe. Iso cemek ya apa? Cemek iki nggon aku bahasane cemek. Anak Cemek. wedhus ki cemek. Oh, cemek. Bluro, rembang Oh, kuwi bluro. cemek. Cemek. Pliket-pliket kae blenyek. Nek kene cempe. Cempe. Nek Banyuwangi cemple. Nah cara Nganjuk kan jemek kuwi Hei. Kok cemek? Nek Nganjuk napa basa? Yo cempe kuwi. Cempe. Ya, cempe, cempe, cemek. Gitu. Suarane ngene iki. Piye? Nak njaluk mie. Piye? Ngono kae. Lah nek kowe njaluk mie piye kowe? Nek Nek kowe njaluk mie. Opo niku kok iso mangap. Iku nek cempe. Cemek ya, cemek. Cempe, cemek. Wedhus wedok. Wedhus wedok. Lanange tanggung jawab ora? Nak wedhus wedok kuwi karek kaya umume, Mas. Piye? Ngono kae.
wedok. Wedok lanang. kowe. Wedhus lanang wayahe, Mas. Piye? Napa? Ya Allah, masyaallah. Nuwun sewu sing meteng dikebuk wetenge, Bu nggih. Mbok kira aku barongan apa piye? Weh, wong wedhus kene. Mbak Cangik, Nggih. sinten mawon bintang tamune ditampilke setunggal mboko setunggal. Nggih niki wonten Mbak Yu kula Mbak Lucy Brahman saking Ponorogo. Ponorogo, nggih. Ditanjake nggih. Lah semangga. Oh nggih. Nggih. Monggo Mbak Lucy jumeneng. Sepoti sing gayeng ca, monggo. Ya yuk. Tepuk tangan yang meriah buat Mbak Lucy Limosin. Brahman. Brahman. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Pripun kabare sehat nggih keluarga? Apik. Saking dalem panjenengan wau tabuh pinten Mbak Ayu? 3. Jawabane kok singkat-singkat ya. Krek jal tekono kowe. Nuwun sewu Mbak Lucy, jenengan saking Ponorogo wau nitih napa? Jaran. Jaran Ponorogo tekan kene. Balane Arya Nitih Penangsan. jaran. Nuwun sewu kalih sinten kalau wau mriki? Wong. Ya wis suwe, mosok karo kethek. Jajal tekoki kowe lek. Jenengan napa mboten kali kethek? Lho, kok coba kethek. Jenengan nitih jaran napa? Jarane mboten pekoh, mboten kesel. Lah sampean kok dugi mriki wau jam 3 niku terus jenengan wau mriki Kebawan. lah jeneng cetek-cetek. Yo, modele kan sinis. Sampean iki aku kok wedi dhewe to, Mas. Lah apa? Sampean Nyapa? nganu mboten Maju. Nyapa? gak sida, Mas. Maju adem piye wis wani takon kok ora wani maju. Ngapunten mboten sias, Mbak. Nantang. Wah, mudar kowe. Ngomong karo wong wadon malang krek kowe. Aja Nantang. Mboten, Mbak. Kula mboten nantang. Lah niki lho mau sing marahi. Kan jenengan lain jawab sinis sithik-sithik to, Mbak. Dadi Apa kok ngene? Lah ngopo kok ngene iki? aja mau ngenekno. Lho sing ngene no sapa? Lho, aku gak mau ngenekno. Ora. Ngenekno. Kowe ngerti apa ora sampean ngomong ning ngarepe sapa? Matur ning ngarepe Piyai Bojonegoro kang sugih sopan santun piyai kang alus ora kaya ngono kuwi ra duwe duga. Ngomong karo wong wadon kok mbok ngenek-ngenekne kuwi jenenge kuwi melecehkan seorang perempuan. Karo wong wadon ki tuwa enom kudu dihargai. Jenenge ngono kuwi ngajeni wong wedok ora kok ngenek-ngenekne. Ngono kuwi padha karo menghina ibu-ibu sing ayu-ayu kae. Lah kudune Ngono kuwi ora becik, ora patut ditonton mosok dingenek-ngenekne wong wedok. Ora ngajar. Ngono kuwi aku sebagai wong wedok kuwi ya ora trimo mbok ngenek-ngenekke terus, ha? wis Kowe maju njaluk nyapa kok kok ngene-ngene terus nyapa? maju terus Mbak sak keneke Mbak aku tak meneng ae. Apa maju terus nek tak waplok malah. Piye to? Dek ngene-ngene malah ping swidak iya. Lah aku kene ping pisan kono kok iso. Nyuwun sewu Sing sopan. panjenengan nyuwun dihargai. Nyuwun diregani. Ya iya to, wong wedok iki kudu dihargai. 75. Alah, ora 100 aku. Ngawur ae lemune ngene kok 100 palungre ya 250. Hei, 250 sak klosone ning kono. dihargai ngono. Maju. Jare, Piye muni? njaluk Muni diregani. piye kowe? 250. Tikesen Mbak kaya tumo. Bocah kaya upin-ipin. Nah, Betul. Omonganmu gregetake, Sing gregetke ya dheke Kowe awake. kok ngenyang aku 250 berarti kowe padha karo ngenyak aku, he. Ya, Kowe ngino kowe aku lek aku dodol awak ngono kowe. Jare- Kowe ngono iki padha karo kowe iki ya ngenyek karo aku. Tuwono. Orang tau didoni sinden kok piye? Wales iya no. Wong lanang elek-elek wong lanang Mas presiden rumah tangga. Iya no. Wanene Mas. Wani. Mana ini? Lho mbok anggap gak wani piye, Mbak? Wong lanang mbok kaplok. Harga diri seorang laki-laki. Wales Mas. Wong lanang kok dituwapuk. Lah iya. Kowe lek ora gelem dikapake. Diperlakukan dengan kelembutan. Nah, No, tak wales. Karepmu kepiye kowe sajake kok ora trimo karo wales aku, nih, Wan. he? Jare Kowe kok menghargai. ngenyek aku, jare aku ngedol. 250.000, he? Aku kuwi mbok padake apa? Wales lek. Oh enak itu. Keweri rasane. Wales no. Wah aku rawane aku. Mau bukan males. Gua aku. Lah kok nek Aku mang dinyek. Teko-teko penggemar Mas Akbar Mas.
Aku sudah gelan ya Mbak, dikira awake dhewe iki penggemar Akbar. Lah niki kaya cah delok cah loro iki ya. Wong dagelan kok mini-mini setengah hongkok Loh, ya apa ya? Lah nggih. Sik, Jelak Sondro. sebabnya apa kok dagelane cilik-cilik? Apa? Anggarane mek sithik. Menyesuaikan anggaran. Menyesuaikan Mikir. anggaran. Mriki. Wilujeng dalu Mas Dalang, assalamualaikum Wilujeng minal dalu, aidin Mbak faidin. Lucy, nggih. Nyuwun maaf, Nggih. mohon maaf lahir dan batin. Nggih. Mbok bilih wonten kalepatan kawula baik saya sengaja maupun tidak. Nggih. Kawula pangapunten sedaya kalepatan. Kula nggih menawi wonten lepat nyuwun ngapunten, Mbak. Dawah sami-sami Mas Dalang. Kalepatan dumateng Piyai Bojonegoro ingkang kawula tresnani nani khususipun Bapak Ibu tuan rumah. Matur sembah nuwun lantaran panjenengan saged tetepangan kalih piyai mriki. Mugi-mugi panjenengan keluarga tansah kalimpahan rezeki ingkang kuatah barokah. Kesehatan sedaya mawon Bapak Ibu nggih. Semanten ugi. Ya, ya. Sik to, iki sinden apa begal to kok get-geti wong. Ketoke berman kroto ketoke. Gah aku. Kula ngaturaken dumateng Adi Mas ingkang dipun tetak mudah-mudahan menjadi putra yang yang soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua, iso mikul dhuwur mendem jero. Kados mekaten. Oh. Kok gero iku lho. Lah kok kawitmu kaya manuk derkuku gerukok. Sapa? Kugerukok. Salah maneh. Aku ngomong kasar, omongi wong wedok kasar. Nggih. Aku ngomong halus sik ora kebener. Terus njalukmu piye? Nah, ya yang sedengan lah. Sedengane piye contone? Nah, contohnya. Nah, sing kewes sing luwes. Aku kuwatir nek ditowonyo ya. Ora apa-apa, nggo latihan. Lengene Aku sumpah demi Allah, aku jan ra ro dandane kok kono jendak ketok tak kira ya wis fan klub Akbar ngono bodho mruyu ngono. Lah kok nyuwalem iki sapa ta tuyul iki kok walem tibake masalah prejengane jan bintang tamu lho. Masa Ya Allah. Lah kaya tuyul. Lah setengah lho, Mas Akbar kan piyayine kan dhuwur. Sembodo lah setugel lho. Sik, nyuwun sewu, panjenengan rak pirsa tuyul to. Iya. Tuyul ki bocahe piye? Cilik. Cilik. Cilik, gundul. Gundul, Golek dhuwit nak mulih dimiki. Gawene apa? Gawene ya nyolong dhuwit. Karo apa? Mimi. Lah, ayo awake dhewe. Ayo, wis sik dem. Ora apa-apa. Ya, kowe kok tuyul tenanan. Ora apa-apa lho, Lek. Loh, los aku. Di atas panggung itu kita mitra kerja. Oh. Harus profesional, jangan malu. Ini di atas panggung, peran kita memerankan orang lain. Betul. Tidak apa-apa, drama, ya toh. Umpama- Oleh apa ngambung aku oleh? Oleh. Kowe ngecup aku oleh? Oleh. Kowe yo njaluk mimi oleh? Oleh. Ning aja nyalahne aku. Lah, Piye? Mulai sesuk renek dagelan renek ndase aja nyalahne aku. Lah apa? Bacok wong. Ora apa-apa, sing penting rak tau ngambung lusi ya ora. Lah aku nek raup. Lah kono lagi arep abang langsung mati delengen. Lengene karo pupu kowe gedhi lengene. Aja ngenyek ngono. Aku masih wong wedok elek-elek iki yo satriya. Oh. Aku kalah karo bergejel-bergejel cilik-cilik. Yo mau kalah. Kuwi kaya mau lho. Aku kaya ngene wae elek-elek lho, kowe iso joget. Lho. Lah joget niki mau. Oh ngene lho. Ngene lho Mas Lendam, Mas Lendro. Piye? Awake dhewe iki ya seniman kan seniman pemula. Mbak Lucy kan luwih senior. Lho, ora trimo suarane sing apik ning jogetane ya apik Mbak Lah, Lucy. Lho, oke. awake dhewe kudu iso nulat. Kudune yo ngerti Mbak. Mbak Yu, aku warana joget. Mbak Yu, aku warana Nembang. piye nembang. Yo ngono to. Ora malah ngelok-ngelokne. Sing apik ngoten ya. Oh, iya iya. Mbak Yugo si Praman, kula nyuwun diajarin joget to, Mbak. Iya iya. Orang tau didoni sinden. Galah kono sinden kaya komodo. Buktekno lek iso ayo Ah, tak gitu. upahi siji-siji. Joget. Joget. Ana syarate apa ora iki joget? Ana syarate. Syarate apa? Joget. Engko lek wis joget iki pengapesane siji. Apa? Mbok aja mbok demok Rita. Lho. Lah kok aja ditemok iku. Mrene kene niku biasa tayub ngoten niku rada. Gak, Aja disenggol. gak aja disenggol. Lah geni yo. Engko marek aku.
Lho, kowe nek disenggol Mari kaku awak. kaya nggen kuwi. Aku lah iya. Nek disenggol terus kaku. Ngomong apa? Lek kaku. Lah kuwi lho kok disenggol kaku. Kram. Lah mangke nak terus joget melih carane piye ben iso Iso joget mari mboten. Biasane diambung. Kuwi terus mati. Oh, alah. Oh, nggih. Gak apa-apa ngambung ayo. Wis awake dhewe diajari Mbak Lucy. Nggih, coba. Apa dhisik dhewe yo. Tembange ngene. apa iki biasane? Apa kuwi kena? Walang kekek. Walang kekek apa bajing lutat sembarang kena? Walang kekek. Ya, Joget kudu mbok eling-eling aja nganti demek Mbak Lucy. Iya, aja Nek nganti mbok demek kaku. Jaipong. Wah, apik tenan jebule. Sik. Hop. Hop. Eneng apa iki lho? Kaku tanganku kram. Hah? Tanganku kram. Malah apik ngene. Kenapa? Delok malah kaya patung ning cepu. Ngawur ae iki mau kenapa kok iso kaku iki lho? Ambung. Loh. Ambungen. Bentang mari. Tanganku kram. Sing demek sapa? Tak senggol. Ngambung liyane gak entuk. Sing mbok senggol apa ya sing diambung kuwi. Aja kena demek irung tenan iki engko. Oh nek disenggol kan. Ayo tak jogetane. Kene melnek. Kram. Ngentut. Bokonge kenam. Bokonge kenapa? Bokongku kaku. Ora iso obah. Bokonge mbok apakno? Lho, ora sengaja iki. Mbok senggol ora sengaja. Lah aku joget kok. Joget tapi Iso mari. Enggak. Ayo, Ambung. ambung lho. Ambung. Mosok bokong iki kon ngambung. Lho, iso to kok. Bokonge. Ayo ambung. Ambungen iki ndang aku kram ra iso obah lho. Ora apa-apa idep-idep. Engko jebret. Klepe wis bar digenti gak jebret iki. Ora. Gak. Aja jebret tenan lho. Dari mana lintang dari sawah turun ke dari mana datangnya cinta dari mata turun ke sik ana apa iki? Umbaroh kene ngatek sesuk ngono lah. Umbar ayo tinggal mulih yo, tinggal mulih. Piye? kowe iku lho Lho, kok iso aku adoh kok? nyenggol kuwi lho. Lho, Kenapa? Wah, kowe. mbah kowe tanggung jawab lho, cangkeme nganti merot lho. Kowe lho lho nyenggol lho. Cangkeme iki melat. Iki kram cangkemku. Aja ngono dah nyangkene sik mandi lho. Aja ngono. Iki ora mari-mari nek ra mbok ambung. Masa yo Tampan.
Sing mbok singul ndi? Pipi. Cangkem Sing mbok singul ndi? pipi kali lambe. Pipi. Ya, sing mbok singul ndi kok malah ngowah-ngowah iki lho. Aku mau serit ngono tok. Serit maklit ngono tok. Serita ya kaku wong nek disenggol kaku kok. Iso mari. Marine. Ngambung. Marine nek diambung. Kepengin. Aku ya tak dumuk ngene mak pelik ngene kok. Asik. Apa ngono? Lemah. Ngene lho, Mas. Lek ngambung melemah. Kowe mau nyekel apane? Pipi sak lambene. Berarti kudu mbok ambung. Kudu tak ambung nek tak ambung kok kan bisa kaku ngono lho. Tapi kowe ndak mentolo wong Padang ngene didelok wong akeh. Iku Kang lekting kan lampu, kan lampune pateni. Engko aku tak ngono iki. Lah karepe piye Mbak Lucy iso marine nek diambung. Ning carane ngambung ya ora kaya ngono ki, mbok ditutupi Mas ben ora ketok isin. Jadi ngerti harkat dan martabat seorang wanita. Cak-cakane ngerti iki dipirsani piantun Bojonegoro. Nek kowe ngambung ning dhuwur panggung ki ora prayoga. Talenono lho. Saru. Hitung sik jajal langkah. Ora apa-apa, sing penting Siji hitung sik. 1, 2. Nah, hitung kono, eling-eling ya, taleni lho. Dadi kudu ngerti cak-cakane nggon karo wong lanang ki. Ayo. Sik, udan talenono udan lho. Oh, taleni plek. Set. Hitung. Lah, ki rejeki udan ki. Ah. 3. loro. Yo, siji. Ayo, mlaku 1, 2. Awas langsung plek. Lah. Piye tem rasane? Enak ya, Mas? Piye, Mas? Ambune jan kaya wedhus. Ulang-ulangan ambune warus ora. Ya terus aja kaya ngono kuwi cak-cakane karo Waranggana. Mbak Lucy. Alhamdulillah rezekine dugi. Leres. Nggih. Salim. Nggih, niki dicaosi pamundutan sing rame kemawon. Napa tembangipun Mbak Lucy? Langgam campursari napa sing ala nuansa kita. Nah. Petanan kuwi kondangi jaranan sentir. Melok jaran yo. Iki tianu we. Napa niki? Dicaosi ninggal katresnan apa-apa kono. Oh nggih, ninggal katresnan. Cocok, nggih niki Cocok nggih kali wonten hawane, pamundutan ninggal katresnan Mbak Lucy. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, senenganku cilik niku. Tidak. Heeh, ora apa-apa dan Nggih. Nggih. Mangiyo priyen, Mbak? Muga-muga gak sedo udan. Ngiyo prumiyen. Wah, jan iki berkah sing kagungan kersa. Nggih. Nggih. Sejan luar biasa. Jarine rezekine akeh. Amin. Nah, merapat ben merapat ing terop. Nah. Betul. Ayo Saya kanca-kanca. maju, saya Asta merapat, Brata. saya anget. Oke, ninggal katresnan nggih langsung niki. Oh, nggih monggo Ayo. digarap napa langgam riyen napa jaranan monggo kersa. Monggo, karepen digarap kanca-kanca Asta Brata. Yuk, ninggal katresnan Mbak Lucy Brahman. Yo dadekke. Monggo. Oi, jaran. Wah iki, wah. Celeng mati. Dadi. As. Loro, turun go Lucy budaya. Ayo. Garungane galak. Galak iki. Carane galak. Edem. Hus. Ucul dem, coba dem. Ardadi. Wah iki udan-udan dadi iki. Wis. Ayo yuk. Assalamualaikum. Mbak Lucy wis rampung ya jaranane nggih katresnan nggih. Sapa Mbak Lucy sapa? Lah jenengan iki sapa to? Aku gendakane lurah. Masalah.
Gendekane lurah. Lurah kacangan. Omongane lurah kacangan ning ndi wonge? Mbak Lurah. Ngomong pripun kula? Omongane kon njukuk sarung karo katoke keri iki. Mbak Lurah. Katoke jenengan karo sarunge keri lho. Mbak Lurah, Mbak Lucy dadi niki lho tanggung jawab lho Mbak Lurah. Mbok yo Pundi Mbak Lurah? Mbak Lurah. mbok yo ngaleh. Iyo ngalih ge. Omongane gak aku. Omongane lurah. Piye? Engko mulai nyangoni aku. Omongane tambung. Lho, Sik Mbak Lurah. Balurah rawuh to? rawuh no mesti no. Wong masih kok. Mbak Lurah, kok nyangoni Mbak Lucy nggih? An Ping. utuh. Demit ora Mbak Lucy demit. Demit. Omongane lurah ya le. Piye? Engko lek ora bersih desa ora nanggap dalang akbar. Heeh. Tak dongane anake tambah. Aku marin nembek modar. Aku nene becak. Lho mosok demit yo. 500.000. Ora ngono demit tok becak entek 500.000 lho. Pak Lurah, niki lho tanggung jawab lho Mbak Lucy lho. Engko kok nyalami aku. Monggo ngono. Karo aku duwe anak siji le. Ora nek ndase kabeh. Anak siji ra nek ndase kabeh Mbak Lurah tanggung jawab lho, Mbak. Gak indah sluku no. Sakne niki lho. Masa lurana nyangoni aku isin. Tamongne bojone engko. Sakne Mbak Lucy niki lho. Wis satu alepe mulai le. Mulai. Kowe mulai, Mbak. Uku danan demite. Lho, demit kok dudu ndanak kuwi lho. Ana demit no ndanak kuwi. Wis mulai ya le. Ketoke Mbak Lurah gak duwe duit cash. Wis aku tak mulai. Allahu Akbar. Lho. Apa neh iki? Lho, alah nyetrum Apa rene. ya ta? Apa enak lo demit nambani pasien ke langsung kesurupan. Kayak ngalah rene. Oh, Allah Akbar genti kono sih. Yo. Le. Mbok ya wis bene to. Wong duwe kanca kaya ngene iki marai gurem ceceker padha karo wis ngreget-ngregeti ngalam donya. Tumbarne. Ya wis to ilang, lilakno ora apa-apa. Ya tulung ana kaya aku mau. Wah, dadi. Mas Dalang, Nggih. para sedelek dulur, Nggih. dos pundi menika menawi pelawak setunggal nika. Mas Lentem, nggih. Mas Lentem nika kelasne mawon dos pundi? Sae. Sae napa sae? Hei. Oh, ndang berangkat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nggih, pengumuman enten mayat budal dhewe. Sembah nuwun. Nggih matur nuwun Mbak Lucy. Misami Mas Dalang. Ya arep lugu ning ndi Mbak Lucy? Lah ya mbok. Nggone kutanan. Disusul bojoku. Private iki. Bokonge ben ngembet. Niki Pak Nur Salim tak sih lenggah napa mboten? Tak sing. Pak Nur Salim. Nggih. Mbok menawi kepareng Nggih. minggah. Nggih. Mboten ngira-ngira hormat kula Pak Nur Salim, mbok bilih rena penggalipun kula aturi jengkar saking papan palenggahan wonten pepanggungan paring dawuh kalian warga mriki. Nggih. Kira pantes silaturahmi ya Mas. Nggih. Lentem. Heeh. Mbok menawa badhe paring pangandikan utawa request lagu kan Nggih. saged. Kula semanggaken. Monggo Bapak Nur Salim. Nggih. Monggo Pak Nur Salim. Mboten ngira-ngira surmatipun. Mbok menawi badhe paring cecala napa badhe paring atur kula sumanggaaken. Wonten Mas Rindra. Monggo Bapak Nur Salim katuran minggah wonten pepanggungan. Kapure. Bapak Nur Salim utawi Bapak Lurah Supri. Bapak Lurah. Pamundutanipun masyarakat Bapak Lurah Supri ugi. Nggih, pamundutanipun saking masyarakat Bapak Lurah. Monggo katuran lagi Pak Lurah. Minggah wonten panggung. Nggih, monggo. Oh nggih, kita apa? Oh sari. Nggih. Alhamdulillah. Nggih mboten napa-napa, nggih. Ngeten Niki Mas.
Nggih pripun? Wonten ingkang nyumbang sinden berpotensi lokal Oh nggih. saking Bojonegoro nggih. Alhamdulillah. Nggih dipun aturi nggih Mbak Cangik. Nggih. Kersanipun piantun mriki sami pirsa kalian presiden lokal. Nggih, potensi lokal kok Mas. Betul sekali. Kedah dipupuk. Monggo, Dik, katuran jumeneng mangga. Semoga, Dik. Loh, selamat malam, Dik. Ayo ditanyai dulu, yo. Kenalan. Selamat malam. Namanya siapa? Jenita. Masa yo Joko. Ayo Ayu kok jenenge Joko. Sinten? Jenita. Janita. Iki wong ndredeg aja mbok tekoki sing angel. Sing kene budek tapi sing kene kan krungu. Iki aja ngece iki bibit emas dari Malo. Bojonegoro mriki iki. Dik Jelita. Saking Malo nggih. Mboten. Oh, pidalem saking pundi? Begadon gayam. Pundi? Begadon gayam. Oh, digadu ayam. Kok digadu ayam? Iki mau lho. Gayam. Begadon gayam. Oh, Gayam. nggih, gayam. Kelas pinten, Dik? Kelas gangsal. Gangsal SD. Nggih. Somben gede cita-citane dadi napa? Rabi. Kok iso cita-cita kok rabi. Lah mbok menawa. Nggih, mugi-mugi dados sinden sing Berbobot. Tapi aja berbobot kaya iki, kok kegeden kok. Yo ndak Eh, apa. badhe nembang napa Cahayu? Mardika mawon, Dik, napa? Dalem Napa? Bowo ya. Oke, bawa. Bawa sing ana bawane, Nduk. Apa bawa apa? Yen ing tawang mawon. Iya Yen ning ning Tawang Tawang. nggih. Bawa kae lho sing apik. Apa? Mangku purel kene. Mangku purel. Mangku purel ning karaokean. Ayo. Demo pupu sampe munggah ning Semeru. Niku lho. Ya iso, Pak. Cekoke sapa kan? kok elek. Bawa, Dik. Ayo, bawa. Ben dipamerke suarane. Yes. Sinden lokal kene kok diuri-uri. Cara toprak gandrung Mas Lentem. Wedah, belajar Belajar improvisasi. improvisasi karo dagelan. Nggih. Anggep po aku iki Bambangan sing guanteng gitu. Bambangan Cakil. Nah, itu. Bambangan Iya. cakil. Rol. Mangga. Ngapa dem? Bagus aku ngenteni. Aja mbok ingeti dem nek wedi. Oh ya nek wedi nek nangis ta iki mang. Oh, jane wedine ora mambu. Masa mambu. Jare arep nyuwun sangu Mas Lentem napa leres? Mboten. Oh, bayi digolekne Ora sangu. ngono kok. Aman. Teko omah ra diseneni bojoku. Mumpung isih sasi bodo dem. Monggo Cahayu. Mangga. Marang mega engang kosong. Sok nek duwe anak kaya ngene iki lho, Dem. Anakmu warai nyinden. Anake bisu ya ora iso nyinden to. Tak tau apuk kowe anakku. Dudu iku ya. Iki saat iki ora latihan nyinden sik. Lah piye? Latihan tinju. Nggo nonyo raimu. Mangkel wong. Sun takon wan tane reki Niki nggih Dik Jenita niki pisungsum saking Mas Karno. Oh, BMC nggih. Kang. Nggih. Sembah suwun. Kowe gumun ra? Pripun? Kowe ngrasakne sindenmu siji lho. Endi? Mangan iki mangan warneng iki kaya mangan gedhek kok. Lah kok kroyak. Iku mau nek cerita nih ben ana kegiatan. Udan-udan hawane luwe kok. Monggo, Nok. Ya. janji kuele Mas Lentem.
Dalem. Terangan. Untuk maca ora apal donga kuwi iso ngecakne lah kuwi lho. Nah. Hais. Wah, Mas, iki. aku Udan kuwatir. kok kulon Dek iki balik aku kulon. ngene iki, Mas. Heeh. Udan kok etan tak ngulokno. Mm-mm. Udan kok kulon tak ngetakno. Udan kok kidul tak ngalorno, udan kolor tak ngidulno. Heeh. Terang. Ora. Heeh. Iyuk wong nglumpuk ning tengah. Kuwi jenenge ya ora matuk. Malah Ayo udan. Cayu. Melumpuk. Yuk. Yuk. Dibacutke langgame, gawane yen ning tawang nggih, Dik. Oh, isih to? Ampun. Dene Mas ingsun prasopo. Cakepane entek itu. Sing macakno kuwi nganu. Gara-gara udan lho, gara-gara udan dek. Sing kleru iki ketoke sing gender iki. Kok iso? Ayo Dene tutukno. Mas ingsun prasopo. Nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit tangis sing tias nganteni Kilo lagi. dangrem bulan Tepuk tangan buat Dek Jelita. Luar biasa. Penabuh Astabrata niku teng Bojonegoro niku dulure akeh, Mas. Napa nggih? Nggih, lah niku sing gampang niku dikruyuk dulur-dulure. Oke. Wis anak-anake barang do nyusul nih. Nggih, niku dulur-dulure sedaya niku. Iki ora perkara disusul iki ora sampean iki rasakne lho. Kenapa? Nek sing kene ne kodanan rapopo bareng mbahmu iki delokno rambute karek sithik kodanan iki malah kaya manuk parkit tok. Lah kok udane ganas men ya Mas ya. Radi mriki Mbah nggih. Nggih, mboten napa-napa. Bebas mawon, Mbah. Betul. Nggih. Kersane mboten masuk angin. Nggih. Ayo Cahayu. Yuk, pacutke langgame. Ya, yo.